Ki memang kaya rumoso terpanggil kaya nggone pesantren setara. Plane wilayah itu dipethoki Nabi Khidir. Dipethoki Nabi Khidir. Nabi Khidir macak wong tani macak nganggo sapi angkel ya. Ambek ndongakno mbamempun isine ndongakno isine ngene. Isi cocokane aku seneng kowe seneng aku ditanggung oleh Allah. Aku seneng aku ditanggung oleh Allah. Wis rasa susah. Terus ditungani. Terus ke malah ngerti nek ana mbamempun dipanggil. Terus utara wali terus gimana? Kok terus kok ngaget apa? Terus ngaku nak berarti berdoa Nabi. Lah monggo salah tegak ya, monggo mbah Mat niku putune Mbah Mat